Mbak Sinta saking Tuban nggih. Mbak Sinta saking Tuban menika anu wau dugi mriki jam pinten? Dugi mriki jam 8:30, Mas. 9 malam. Niki pidal piyambak napa? Nggih, kula gandul truk, Mas. Takon mulu ninggal neh. Takono dhewe ta, takono dhewe mosok takoni takoni gandul truk ora kucul kuwi. Jenengan mriki kali sinten? Lah nggih gandul truk. Awakmu ki takoni sing alus, mesti iki nek jawab ki alus, Mbak Sinta. Nggih, Mas. Nggih to. Nggih, Mas, apa ora iso alus bocah iki kowe? Jenengan saking Tuban? Nggih. Wau kula nunut supir truk terus jejer kali supire. Wau teng mriku macet, dugi mriki 8:30, Mas. 8:30 wis bener. Ya iya, mari mosok gandul. Lho, awakmu ya ora ngono. Nuwun sewu, Mbak Sinta. Nyapa ya, Mas? Pi dalem Tuban taun jenengan. Iya. Hei, dugi mriki wau jam 09.30. 09.30, Lek. Iya. Kowe pengen dijawab halus, tutup ana sik irungmu ben nerah nyorot ngene lho. Kowe krana kenek sukle. Mbak Sinta. Hmm, dalem, Mas Percil. Halus sedhek. Diomongi krana awakmu kae, irungmu kan padha karo kuwi. Hek. Dadi tutup ana. Mbak, adek kaya sindene bar ngentut tawa dhewe tawa po lambemu tenan kowe malan bocah-bocah ayune kaya ngene kok. Lah iki tenan lho iki lak gelem kelok karo aku njaluk apa? Wis to. Sampean gelem karo aku njaluk apa bakal tak turuti. Yakin, Mas? Yakin. Njaluk helm? Sik. Dat. Aku lali ra helman ya, Mas. Sik, sik. Iki jane sinden kucul kok. Ya takon ana. Mbok njaluk sing buru mung helm iki lho. Takon ana helm iki helm sing piye sing gedhe apa sing cilik? Wae takon helm sing. Sampean njaluk helm model piye? Kaya helmmu, Mas. Helm kau? Iya. Helmku ndak nek anune iki wernane. Helmku ndak gawe werna. Aku seneng sing abang aku, Mas. Abang? Iya. Beh, yo tetne kuwi. Kowe ta ora tau ro helm ngono kuwi? Ndak ro. Kok ana balkokan kok ae lho. Kok mangsamu ora ning ngono. Iki bocah nun sewu. Bocah lak koyo ngene iki jane anu malah pinter cerdas. Dadi dijak omong-omongan piye iki ngerti. Anu ngapunten Mbak, helme mboten enten sing abrit. Oh, mboten. Nggih. Sampun dicat putih. Alah, anu Mas, obras neneh ya, Mas. Catne sing abang. Omolak diobrasne engko malah ora karo-karoan ndak kena dinggi ngomong ngono ya. Ya wis lah sakane aku gelem, Mas. Hey. Woh, ya termasuk gragas sinden iki. Lho, maksud iki aku mulih ben ora ditilang ngono lho, Mas, aku lali ra nggawa helm. Wah, ora usah wedi. Nyapa? Ditilang polisi to. Lah kae polisi ning kono mbok ngomong ae ora usah mungkin ditilang awakmu. Rumah aku rasa wedi Pak polisi itu melindungi masyarakat. Melindungi masyarakat. Sebab awakmu ki ditilang sebab awakmu ra menaati peraturan. Tak tono peraturan Bapak. Apa polisi. Searti polisi? Polisi padha rukun karo masyarakat. Li, perlindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Si. Siap siaga ngemban tugas pemerintah, ngemban tugas dari atasan. Lah, iki lho, apa motone promoter? Promoter. Terus profesional, modern dan terpercaya. Kuwi polisi. Terus motone TNI macam-macam. TNI darat, angkatan laut, angkatan udara. Angkatan darat Kartika Eka Paksi. Terus angkatan laut Jales Pepa Jaya Mahe. Angkatan udara Suwabana Paksa. Aku duwe apa? Linmas. Apa Linmas? Becik ketite Allah ketoro. Iki disengkuyung karo Pak Polisi, Mas. Semboyan. Nggih, Pak Polisi, Pak Polisi, semua perangkat desa, Pak Camat, Pak Kaploksek niku nggih ramah. Eh, Kaploksek. Kaploksek. Lah iya. Jenengan kaploke lho, Pak. Pak Kaploksek rawuh. Sembah nuwun Pak Kaploksek sampun ditenggani sedhi dalu Pak Polisi njaluk duit. Lho, hei. Mas Pak nganggo helm njaluk duit. Nek tak wengi. Tukokno kresek Indomaret loro tak brongkose bocah iki. Ja omong-omongan sing genah kok. Kabeh mustika do teko kabeh. Bocah kaya ngene iki lagune kudu sing sigrak. Lah bener. Aja nganti sing kalem-kalem. Aja kalem-kalem sing sigrak. Contone lak lagu sing sigrak. Tono. Kuwi, apa ki jenenge lak ra apa ki? Kuwi lho, tet apa sambel kemangi. Sigrak kuwi. Lak ra ngono gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Jenengan milih sing pundi antara kalih menika? Kula nyuwun niku wae, Mas. Gerajakan ya, Mas. Gerajakan. Wah, nantang wong Banyuwangi kuwi. Heeh. Wani. Heh. Jen. Wong loro kuat ora?
Aku. Oh, Mas, helmmu sing putih dienggo kancamu iki lho, Mas. Lho, kuwi adikku. Kuwi helme putih lho, Pak. Malah ra karo-karuan gitu lho bentuke. Samo dhewe cah gaul e. Dewe lele kok madakne awak. Sing mbok pamerne apa to, Le? Iki, Dik. Wong senar pelangi ning ngono kabeh kok. Ora apa-apa, wong sing gaul. Masalah melarat dhisik aja. Le. Iki lho, dalane. Iki lho dalane tumor. Dalan tumor. Mbok uang kaya ngene gaul. Seni tenan ngene iki. Yo, yo. Yo. Ya, ya. Mergane ronda pentai dadi nanggo sumba. Kowe remangsaku. Iki dipajuang loro iki. Larat kari sombong dhisik. Dhewe. Apik lho Mas, iya, Mas. Larat ora apa-apa sombong sing bener kuwi. Ya. Mati ra iso sombong. Ora iso. Mumpung sing urip tiba teko kene perce langsung mati. Ora diacok cengkel munggah gaji, Cil. Munggah gaji. Lah ngulon. Ngulon mak cangkit ning kono. Sopo sing ngomong iki sapa? Lati majeng mriki, Mbak. Gerajakan Banyuwangi kedah jenengan saged joget Banyuwangi. Banyuwangi. Nak mboten saged joget Banyuwangi, ampun nembang gerajakan Banyuwangi mangke geplek jenengan. Oh, ngono. Ya wis dijel tayop, Mas. Heh? Jarine kayak iso. Ora iso, wis sampean wis kadung ngomong kuwi ya. Ndak iso dicabut. Wis jok iki. Iki mesti jogete pitik-pitikan iki. Ora pitik-pitikan, beda nek iki mentok-mentok. Mentok-mentok. Nek pitik biasa, mentok rodok ngene. Selindro, Pak. Anu, Mbak. Selindro. Rati Rene sampean. Ya ya. Ya, gerajakan Banyuwangi. Rati Rene Mbak Ajone ngono. Eh. Dadi ora gelang ora gelem nyekel kowe Mas. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing perlu. Baleni Mas, baleni. Iki lho, gerajakan Banyuwangi. Raina bengi. Sing tau sepi. Siji loro. Telu. Ya sin tiroke sin. Mau jare jaluke. Jaluk Banyuwangi. Nek aku sing nembang, sampeyan aku sing nembang sama si joget. Jare mau njaluk Banyuwangi. Joget. Joget bebek. Iki jenenge mentok. Joget mentok. Tender, tender. Ya, wong iso sinta. Napa? Mening iki. Cil. Kowe ora pece mripatnya. Iki lanang apa wedok lho? Banci. Wedok lho goblok kuwi. Wedok apa kleru? Ya iki kleru. Wedok. Lanang, lanang. Wedok biacok lho ngono. Enek jenggote lho. Endi ta? Iki lho. Ya, kelingin. Awakmu gur semut tok. Wong iki. Carane piye? Lagune. Lagune. Takonno. Eh, bar mangan soto ora? Saman bar mangan soto, Mbak? Mboten, Mas. Ora, terus kasar. Anu, Mbak Sinta habis makan soto ya? Oh iya, Mas. Tadi makan soto di perapatan. Loh, ada caparnya lho, Mbak Mas, Mbak. Loh, oh iya, Mas. Saya kok. Ini caparnya. Oh, makasih. Percil, percil. Percil pengen percil. Ancane urung Pak Cange. Ya. Anu rawon rawon. Rawon ndak seneng Mbak Zaman. Ora, ora seneng tak guyangno sampean ora seneng. Soto ndak mangan, Mang. Ora doyan. Capar. Ora doyan. Ulup-ulup masuk enggak? Ora ora doyan blas Mas. Enggak jelebret notet. Mbak, lipstik Mbak merek apa? Merek Wardah-Wardah, Mas. Tapi masih ada di sini ada loh. Loh ini. Mas. Ayo percil. Wedhae apa Mbak sampean? Aku kaya wingi ora wedhaan Mas. Masa? Yakin. Masa gak demblok-demblok? Ora iki wedok Mas. Walah, wis ora nggih apa-apa. Tetrek rene Mbak tetrek. Eh. Nyolong etek. Maling kowe maling. Aku kuwi dhewe cukup lebih dari cukup. Iya. Wajan demak kowe najis mugul eto. Oh iya. Bukan, bukan. Bukan mukrimnya. Bukan mukrim. Dari mriki Pak? Eh coba ya berapa kali ya dua kali ya atau deh nah yo gerajakan Banyuwangi Raino Bening
Ada mbok endek. Hei, lha kok iso siji lho. Kok iso ngono ngerti awakmu ning buri. Kok iso ngono? Anu Mas, kabehku coplok. Oh iya. Iki lho delok. Ngene lho, ngene lho delok. Aja siji loro. Hei, aja ngono. Aja mbok endek ning buri mesane. Kancane. Ya nek percel, nek pake. Endal. Iki lho delok. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sepi siji loro telu kok wangel men Mas wis kudu angel pokoke sing telune tenno saleh mong ngeyel jaluk Banyuwangi sapa kudu ngomongi mau he ning kene lho kok mbok enek-enekne to telune tenno kodhok mak pek dilong ada nek Kerajaan Banyuwangi, Raino bengi, sing tau sepi. Awas, siji loro, lahir lanang iki nek wis weruh, iki mesti langsung. Mantap. Jan. Nah, nah. Lho. Nah, nah. Tek urung. Lah kok iso muni to Bos ngeten to. Piye? Maneh. Ya. Ora. Iya lho. Iso. Kok iso madhep murid aku. Aku rungu. Kok kurang ajar men lho kowe iki. Ning aku. Mas Kuntet, aku nek wis rasane neh. Ndak pareng, ndak elok ngono kuwi. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sepi awas siji loro karo mentolot saiki penak delok bisi aku delok bisi aku aduh napa napa sih ketoke kok apa ki jenenge lahir bareng mecon to bocah iki Kerajaan Banyuwangi diaturakan monggo Pak. Iya. Monggo. Oh,
tenang.